pasukan dari Godong, Sugeng Talu, Sugeng Merisane rumiyin nenggo giliran para katang. Ing pilih mangki ngrasakaken gedhing-gedhing tayu. Oh, ngeten iki, monggo. Mas Woto, wayahe. Oh.
nonton tayub wanci suruh katon kuyup prasut tresno bodo ngiping jaluk gending jejogetan kasengga anan nuti rompo ikhiyati parang ninggal sinyoki yoti goyang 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 kabeh nyawa goyang goyang mekol pengen ninggal goyang Sang Yawa Ronggah kakung Mahaputri ingkang satu dat